Iku aku arep turu amor genggek. Tambahmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya cek ngenteni Mega bar mulai Jumatan. Tak jak nggone ibu. Ngantani ibu ning kono. Ngono ya? Iya. Tak. Menurut jadi wis bar Jumatan terus kita mau ke warungnya Mbak Rin. Kenggo apa? Aku arep mancing. Karo mancing kowe. Udan. Oga, iki angin sing nggawa apa jenenge jamur? Angin berjamur itu. Yo. Ceblok lho. Jadi aku karep izin karo Mbak Rin. Apa iki? Jadi aku semalam di jakno piato Pak Dik, kowe melok ning kabeh kota. Setu karo mingguan. Oke, jadi aku tak ngomong Mbak Rin reaksine Mbak Rin akan seperti apa. Aku melok ning kabeh kota. Ya ngono tunggu nak teko ngene Mbak Rin. Nah, sudah nyampe iki apa iki? Tetenggang, jelas ibu. Berapa bu nih? Apa ibu? Mbak? Iya apa? Ya iki lho, sayur. Apa Sayur tangkep dimasak kok. Lah dipikir disemprot nah. Jadi tak pesen botok masa mbok kon botok dhewe. Iki gak padha karo sing ngisor iki. Ya gak lemu karo kuru kok. Lemu karo kuru. Iki dudu lirih asu ta e. Tuh. Ini rek kok. Iki ngono bos iki. Lirih asu nek kembange cilik. Ya ora, iki rek kok baon kan kuru-kuru lha iki kon kok. Oh ya. Nek to yo sing jenenge lirih asu ke. Mbak ambune gak enak. Jadi kayak enak tanaman obat. Jadi nanti puyang. Nak kuwae puyang ya. Kuwae puyang. Wete iki jenenge lirih. Iki tak pesen botok nyapa to yo katene timbangane menak dadi karo mangan kok. Hah? Tak pesen botok. Sono botok. Sesuk kan didol botok to ki. Botok Mbak. lirih sing macem. Terongan. Lah iki lho. Campurane kuwi campurane. Oh, Jenenge poka. Poka. Poka, iki lho. Iki ini lho sitae jangan Nah. alasan ini ki. Ini iki Terongan terus apa iki kok tak dimasak. masak Tanaman terongan obat, dhewe. Bos. Namanya Bare lirih. sesuk. Ya? Apa dimasakne terongan dhewe. Senengane sak ya ngono. anu. Nek srintil iki dikai pete jadi. Srintil iki megane Karo karo iki dhewe. barang oh. Heeh. Botoke campurane. Enak iki letus-letus. Campuri Poka, sing nek kira kuwi yo. anu nak ning kene jenenge terongan, Bos. Terongan iki. Ceblok kabeh. Ikine lho. Ya tak kena kopi sik. Sika. Kowe doyan ora gang ngene iki, Ga? Doyan angger sebar dimasak. Nek doyan ki apa pas sembarang doyan mega ki yo. Menak mangane. Aku nak yen seneng. Kopi mega ki apa? Berapa ya? Es. Jeruk Sari. kayak susu. Mau kayak susu. Ngalor ceritanya yang tadi mau nyamperin Mbak Rin, dan aku masih tanya-tanya tentang itu. Kemarin aku diajak ngopi, aku diajak di semua kota. Jadi besok tanggal 6, 7, 8 neng endi iki? Balikpapan, Samarinda sama Bontang. Jadi untuk teman-teman Bontang, teman-teman Samarinda, Balikpapan, kawan kudu teko. Dia piye tanggapanmu? Rene ga. Kok iso Mas? Lah dire ora sing adoh dire ora, maksudnya gak dijak. Terus Yo akhirnya dijak jadi piye? Sumatera barang sampai Jakarta. Wah, iya. Ayo. Lah tuh nasibku piye nek mbok tinggal? Ya lho. Nasibmu ya turu dhewe to ning pojokan ngono kok iso. Lah wi lho. Lah kan jenenge Jawa tok, engko terakhir Jakarta, ngono to kek. Itu. Terus Ya iku teko Batam barang. iya. Baru wis aku arep nang Singapura. Arep golek apa? Maksud iki kuwi rekomendasine SKC apa? Ya ora ya Nopianto to. Ya lho. Dadi engko aku budale wong telu. Aku Barok ngopi. Dewi lega, piye gak ditinggal bapak ning adoh. Piye ta? Dewi lho. Ning omah ngarep nang wedhus. Mah kok gak iso ngaret aku. Romang tinggal 3 dina mulih nah. Dina wae mulih.
cuma kan adol. Hmm. Ya gak apa-apa ya gang merjo. Telung dina tak. Telung dino. Ya ulah. Kowe kok nekoki karo maksudnya kan pamit taren ya oleh ora. Ora. Nek gak oleh. Kan intine butuh ngono nang. Lah aku nak teng Sumatera, Lampung, Pekanbaru, Batam, Jambi. Wis Sumatera. Heeh. Ya, sing edak mae windi. Yo. Widi Sumatera Pekanbaru to. Pekanbaru nek. Yo, tapi Pekanbaru. Cedak karo Pekanbaru. Arep Pekanbaru 4 jam. 4 jam yo ada. Patang jam yo kene Surabaya. Di Surabaya ya. Oh. Terus engko Bogor, Cikarang, Karek Kerawang, Jakartane. terakhir. Heeh. Berarti sing ado-ado masuk ke Kalimantan Sumatera ki bar perayaan ki. Ya. Wis minggu to ki. Heeh. Winti ki tonone cabang lho. Yo, ngene Widi ki anu belilas. Iki ngono. Kene pirang dino? Sirine ora babakno. Yo tiga Nek aku ki gak apa-apa, Mas penting. Ya. Nek kaya aku ki gak apa-apa. Yo ke bae. Pokoke ora tau wong kowe gropi 4 dina mulai tahu kok. Aku nak berburu suwi, Bos. Tahu. Aku berburu Madagaskar, berburu ning Afrika Selatan. Tahu, berburu ning Kongo. Kok kene sampai teko Bojonegoro sampai 4 dina lagi kok lali omah kok piye aku ngono ya. Aku kan pantang pulang sebelum mendapatkan hewan buruan dulu ngono. Tahu gropi kok ya pirang-pirang dina gak mulai. Tak mulai. Lah nek iki kan yo dinas. Turu amor celeng. Iku aku ora turu amor genggek. Tak ambil mau. Kete guyu. Sang guyu kete. Ini gak oleh ngomong-ngomong ngono. Ngomong padha karo ndonga kowe karo Pak Ustad kae. Ustad sapa kuwi lho? Ustad Sapii po. Iya, kok. Kan ngarep gak ceton kene. Gus ngantem. Gus ngantem ya. Aku jere Gus ngantemi ya take. Wis saiki lho kene lho kene. Jalan Gus ngantem ya. Iso guyu ya an. Tau pandelok ning Medion kae lho. Gus ngantemi lucu. Gus ngantem iki wonge tuyuk-tuyuk omongan klemek-klemek ngono lho ya. Gusan tapi gak Gus tenan maksudnya. Macake Mas, cuma kowe roh wonge tok oleh guyu kekeleng. Wonge iki Lucu. modele piye ya? Aku nek didik kayak munggah aku guyu kekelen sik. Ya maksudnya roh wonge tok lucu. Anu munggah anu musiknya selawatan. Allah. Gus ngantemi. Lucu, Bro. Gus ngantemi. Gus ngantemi. Ngapunten Gus nggih. Kancaku Gus ngantemi. Tapi kok ngepel aku. Kalau dhewe iki kok ndi? Kok ndi? Mbon ya, mek iki ya. Iki cangkingane wong wedok iki. Iki besok dijual botok. Oh, tekok ibu. kon dorong becik. Jual botok sih kok pesenane Iya. akeh iki, Ga. Tapi anu wineh kurang teko. Wineh ke Jepang. Apa mbok tandur? Wineh cek pesen ke Jepang. Guguk mah. Bila tekane sapan iku. 3 dino. Ga. Ini jago kok Jepang iki. Iya. Soale ngono nek gandam Hubungannya kan promo. karepku ngene ya Mas gejek, kok terus disemprot sing nokson ki resik neh ngono lho. Yo kene gak Iya disemprot ya. cek sih. Heeh, gejek sik ae ki nggo. Cek sedina to. Kurang ayo sapan yo. Besok ini semprot nokson. Mas, Kan Mas bungkuk. Ruji. Iki lho Mas, tukang. Masuk apan? Tapi iki kenteng ya? Gane gepel loro sing kok Eh. iki duwe. Iya ya. Kantor rebus Jepang dawa ngono ki lho. Nyapa dikenteng barang. Hei, sok ben iteke anune menak wis dadi siji. Ya kesuwen no. Wis to. Ora Mas Rudi wis Kono lurus kenceng karo ndelok mujamu nang ndi kok. mujur. Menamu kuwi. kenceng gak, Tom? Menamu. Kadang-kadang. Nemen ah. Malah dibabati kok. Cangkemmu teh. Apa ya korek? Nah, Nek belilah sih jere iku antar. sok kapan to matenge? Sesuk. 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 Bayu lah kok kaya. Sesuk. Lah piye to? Mbok dadak iki ya. Ya. Apa engko tak usang kuwi ae. Masa kuwi ya? Heeh, diusang karo greh ki enak ki ayo. Maksud iki nek nggone Windi ki lho engko nek didik menawa nek rono kuwi lho yu. Gone ndi ku belilas desane. Nek jere ning Koman kok belilah sih jere anu Mbak Rin perbatasan antarane Rio karo Jambi. Yo. Iki jenenge belilas. Belilah. Belilas. Ya engko menawa nek Mama Windi pas ning kutha kok ya Lah ro. Lampung ado, Pekanbaru ado, Jambi ado. Ado, kalau Jambi cek ado. Nek Lampung kan cuma nyebrang terus teko Lampung. Oh, sing pinggir. Lah gone iki bar nyebrang dik 2 dino kok.
Yo ngalah. Aduh-aduhane karo pekan edak wis. Karo Pekanbaru edak. Kan Surabaya 4 jam. Yo karo Surabaya kene. Salah nyebut padane nek kene Surabaya enek sing 2 jam enek Pak Otong Lah dulur awake dhewe sing Sumatera sing terang iki. Windi. sing Bengkulu iki ndi? Bengkulu. Bengkulu. Bengkulu ya. Cecak Lampung. Jalur barat. Oh. Nek gone Windi kan jalur selatan. Ya Sumatera tapi Bengkulu ngono lho, Mas. Bengkulu ini kan ndi? Air Solok apa ndi ya, Kek? Solo. Solo karo ndi ya? Kok cedak gak kayak ketok gak? Nek sing Ketok. Air Solok engko ya engko engko tak telepone Mas Peno. Ini lintas barat, lintas timur. Jadi Betul. gone Windi iki lintas timur. Gone Oh. Bengkulu kuwi simpangane wingko antarane Bengkulu karo ndi Pakmu kae? Berarti Palembang to. Palembang. Soalnya kan jalur Palembang. Pantura bareng iki ya nek Pomo Jowo ya. Ku menawa nek iso teko kono ben petukan dulure. Ya aku penjenane kongkon mampir ning Palembang karo dulurku sing nang Palembang kuwi. Ya tapi Ya maksudnya nenek kuwi berarti lintas. ora dipapak anake. Malah hargane nek kaya Tulungagung tembus Patan itu kan perahu. Dalan apa jembatan. Anu Wes, tebus. Mak, Ndek barang kuwi. golongane Bebang Tolet wi sing ning Kalimantan wi, sing ning Tambang Emas wi, nggone Jemun, Gimun barang wi. Ini alas kok. Kalimantan Tengah kuwi. Tapi nang alas. Heeh, kuwi jenenge kali ndi, Kek? di no jenenge. Pangkalambun. Pangkalambun ya dak kene to. Yo, masuk kotane Palangkaraya, tidak Palangkai lho. Pangkalambun kuwi kok umeh mudune nek pomo kapal. Pesawat yo Pangkalambun. Wis tau ya cewek. Kalimantan Aduh amat kok gak rada cedak ta wis tau yo. Salah aja Pangkalambun. Pangkalambun ya nek mudune. Pangkalambun ya. tapi Nek kan cedake ndi? kapal kumai menawa nek Kali apa sing gede wi? Kapuas. Sungai Musi kok Duduk, Kapuas. duduk. Kapuas. Duduk Kapuas itoke. Sungai Ndi? Mahakam. Oh. Mahakam nang gede wi. Kok tawangi? Apa to? Iso apa ora Rasa carane? dinyo kompor ngene ora iso. Lho, negak anu gak iso urut. Piye njajal moncaki? Ya kok ngisor ah. Ya salah. Ya ndak bisa. Gak iso, lha mbok sampe sesuk wae. Kondur kene. Iya, ngene. Tugel e. Lho, kandhane kok masa menak selire. Jire apa-apa iso. Apa iso lah ngene kan Carane carane ngene, to. gak iso. Iki kudu dari pucuk. Wis dimasak tak godhonge tak pangane kene. Ngawur. Dadi wedhus. Nek iki cek num-num. Iki carane ngoncake kon dhuwur iki ditepok ngisor gak kenek. Nek kunci kon ngisor. Ya nak kunci kok ngisor. Nah, iki gak iso. Iki dibothok kate medem lombok ijo. Kayak teri sing seneng teri. Aku dan anak tunggu sumes kak Oman. kamera dur saiki. Kamera mah apik palek kuwi. YouTuber panganane kok liring lho. Syuting kan tau iki. Di syuting ki lejene YouTuber panganane. Bapak sayur dapur jaran wi. Loh, iki herbal goblok mentok. Panganan opo? Iki herbal bos, iki tanaman obat. Malah gak ora sing mengandung kimia. Kanggo kimia ora disemprot ora di YouTuber ngirit dirine panganane ngirit. Ngirit dirine oh. Malah ora nganggo caos, ora nganggo ngono kae. Ah. Alah. Pokoke iki ngono to. Iku nek TikTok kuwi puatake wi. Masa TikToker. Ya. TikToker bro, di syuting TikToker. Akhirnya ini mengikuti Bima anu trio apa? Daster. Ini kan tadi gambarin, telagan. Telagan. Jane aturan-aturane ngene gak apa-apa to, iki empuk kok. Yo, sementing empuk gak. Ya, iki iso Mus tenan iki saya iku TikTok kok. ngedene anu nek mus iki kan Ngalur anu iki. tok iki to apa wis Engko karaoke di- karaoke ning anu kuwi tok. Dideplok. Iki dideplok. Terus Angge dibothok. dibothok. Wis Tanaman obat, rasane. Bos. Rasane Sendengane karo bidon. kampret. Kampret ding. Ngene kae. Enak ki. Di sini gak lain pokok. Kuwi kan nang anu TikTok. YouTube to. Nek TikTok gak oleh. Nek TikTok gak oleh. Ah, ngene lho. Nek mega iki apa-apa Sorry. doyan kok. Iki rusak iki. Rusak apa iki pokoke tak jepuk neh iki lho. Nek gak iki ora iso. Ah, Iki jerone. gak enak iki ning kota-kota besar gak enak iki. Enak iki tanaman obat iki. Karo dene iki anune musiman, nek gak musim ini iki gak enak. Kuwi ning anune pos iki ya akeh ta awake anu kan rasa ki lho golek kidang. Nek pos di Pas anu ya lho. Pos Iya. kono lho pas PTM lho. kunci lirih ki anune nek iki labuan tok. Musim-musim ngene iki. Iki
Iki hari-hari biasa keneng. Pak terus aja. Testan. Kan guyang-guyu kayak. Jadi untuk teman-teman sing iki kotane sing dilintasi tur iki pokoknya kudu merapat. Kudu merapat, nanti kita ketemu ngopi bareng oke. Mumpung enek kesempatan, aku kesempatan kan datang 2 kali loh Mas. di kota kalian pokoknya sempatno iso ketemu. Riko. Ngombe es ora? Hah? Ndi guys? Oke, terima kasih ya, Ko. Bakal dira, rokoke. Mburi pengen salah kok. Kopi lo rabet. Setengah mongko engot kan anak mulai. Nek bejane sampai dina apa baru, Cuk? Mbok Ber. 1 2 wes, naik. Enggak mumpung ngalor ngono lho soal iki. Dibanggo sitok-sitok. Wes. Oke, terima kasih ya. Gung. Inilah dia tanaman obat yang bisa membuat orang-orang awet muda iki. Iya. Iki bos. Wong ndek biyen iki panganane ngawur-ngawur ngene iki. Asam urat iki bablas pokoke wis gak enek asam urat iki ning desa. Wong ngerti elem gak Mbah Kartowoso. Kene kok ngene jamu ki apa bae puyang ngene iki lho pokoke dibarut terus jamune kuwi. Iya tak barut iki. Diombe yo, tapi rasanya piye panas? Rasem. Rasane sewengak. Yo sengak, panas-panas. Ya asem guys. Bos, tanaman obat bos. Heeh. Nah, iki nek musim ini kudu masak ngene iki. Kudu masak. Iya. Tenan. Jamur usum jamur ya kudu Yo masak kudu masak jamur. jamur. Iki jenenge wong omahe pinggir alas ngene Oh, iki. iya. Usum pelem ya kudu mangan pelem mergo vitamin D. Nah, pelem kene gara-gara pelem. Bujune Citra kan di. Gak usah bingung. Bujune Citra. Aromane Mae sewengak. peron. Blak aku. Peron. Lah terus aku wis sangoni apa ning luar Jawa kuwi lho. Tujuane apa iki lho. Lah nek sing pesen apa? Kono SKC Kalimantan. Sangone apa sangone donga ta? Donga ya. Lah mosok arep dimasak nopo? SKC Sulawesi takon gekno anu mbok gekno ngono lho. Sambel. Sambel pecel. Sulawesi gak iso sapan. Yo kan dipaket ae. Oh, Sulawesi ki lah gak cirimu enak. ka urung. Lah kuwi manut komandomu to. Komandomu aku lali kok. Nah, wi lho. SKC Sulawesi sepurane sing akeh karena aku lali. Lali wi gak Betul, kelingan lho. soalé nilai apa ki mikir ki Jangan aku, normal. Du. Kira normal. jalan, Sorry oke. bos. Halo. Telepon lo. Ora telepon kore. Oh, alah iki kok Ya ya pansek iki. Bener seger ya. masuk cowok. Kete guyune. Tapi nak kunci ke lho. Ini ki cacahno blandong oh. Ya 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 ya. ya. Sing abang ya? Sing abang. Enak ke. Abang ya. Kuwi rasa adu bilah bar gobis. Kunci iki. Golek piye nek mbok jajan Piye kok kan tunggal. tugel kabeh to. Tugel sitok lho. Lho terang ini ki nek ejek keras apa cek Keras, terus ya? tugel tapi nek salem ora. Kecepetan wi. Mentake kudu Ora tak salem. mati ngawur kok Ngawur piye to tenan iki ngene kok. Lan-lan kok. Iki kudu ngene. Ora ya gampang tugel nanti. Nek wis salem. Sampai lho. Ya ning Kopi, kopi lah. Tapi yo kopi dong. Ya. Iki langsung mobil industrian. kono lho. Nah, jadi ngono lor, pokoknya terima kasih banyak yang sudah menonton video ini. Untuk teman-teman Samarinda, Bontang, Balikpapan bakal ke kota kalian. Pokoknya tuku tiket sing urung di tiket OTS masih tersedia. Pokoknya wis ngono ae vlog hari ini. Terima kasih banyak. Salam asoy, salam sempak teles. Wassalamualaikum warahmatullahi
Wah, barokah tuh.